Di. Wow, wow. Oh, apa nak kamu ni? Coba kakek jajal di sini. Dandani sik, dandani sik. Sing akeh lah. Piro? Ayo. Sing akeh. Piro? 10. 10. Mau piro mau? Mbok. 10. Oh, no suara nih. Nah, gak banter iku. Kurang, gak banter. Yo, kita iku mau. Kita. 20. Wis.